tulisan terus apa gitu misalnya. Oh, soalnya to. Ada tak buang kok cibok ya. Ya kita jigur sih. Dari ngomong gak wani tapi kok wani. Jarang. Aja ngising. Aja ngising goblok. Kok metek ketek metek. Tak bubu tadi. Ada semut deh kono. Udah kan. Ya ana semut akeh ngono kalau jare ngene gak ono lah. Iya lho ngono. Kan iki banyune. Ombe. Ya omam rame lho. Ini sing keracunan. Kono Ngarit. sapa akeh ngomong. Wong ngarit baramben to. Naon? Di biyen kene rasepe wong cah wangon cah ngarit cah golek kae. Jang mencola tak video. Wani, wis. Wis sinematik teng. Iku mas ping 5 mbok ping pira kok. Lah ya ngono jare ora wani ping 5 padahal lho. Iki apa ping 6? Aja ngising ah. Ya aja ngising ah. Itu ras. Kesuwen. Dulu ketek to. Ketek keluyuran. Apa sih gung teratur ya? Iki naik ketok nafas. Kok takok aku ya ro. Aku ora ro kok. Enggak bareng cekrek, bareng cekrek karo pange. Malah kaget. Lah jeblor ngene. Masa wite gak wulet-wulet tenan. Atakane sing bagus. Dise aku nek terandu ya dhuwur. Langsung Tahun ngarep. tahun ngarep. Kis di video sakake bapak engko memorine wakeh. Sudah, Loh. Orang tahun ngarep kok jebur lah. Lah yo, mau ngomongin tahun ngarep lho. Orang tahun ngarep pas yo. Dilo yo. Kok dhewe bayake. Jembale gak mau kok. Jembale gak mau. Satu kang bangun.